Wonten dawuh ndara. Nggih. Mboten. Ya sampun ndara jenengan ampun kuwatir nggih. Ah. Dos pundi? Pegel, malah kemeng nggih ndara nggih. Pun disabar-sabarke riyin. Mengke nek sampun titi wancine empun lega. Nggih. Kula saabdi nderek ndedonga jenengan mungkin upami babaran pinaringan kelancaran ndara. Ndara Putri. Ndara, kaya menapa? Loh, iki gek Gusti Putri ame babaran tulungi to, Nduk. Gowo ning pepungkuran, Nduk. Tolong! Tolong! Tulang darah tulang urang dadi tulang darah ana ketoprak jenengan mboten ngertos kok Ya wis suwe yen iki ana ketoprak. lagi jenengan tak kate nggih Tak karepe kowe kok bengak. Bengok ki ana apa? Megelut? nggih Di mau segelut. mboten teng dua panggung Iki ing ngandhep ing wonten iki studio ana Kepiye? megelut. Nggih. Darah tulung darah. Ana keranan apa? arep matur nggih Iya, iya. Matur iki sing ala ana sing cetono apa? nggih nggih menika mandeg yo ndara Ora sedi, kancane oke. Tungganipun jenengan Ndara Putri Adaning Rum badhe babaran. Dari ora arep babas ki. Seneng sakjroning adikku arep yen kaya ngono. Apa wis ana sabiyanku ning Aki-aki kan bantu Ndara. diranti sawetara mengkoning lamun toh putraku mijil kakung uga bagus kaya Bagus kados amun panjenengan. to wanita mesti kados. Kados ibune. Lho, menika sampun Ndara. Kadene dirokos liramu sakwise babake kurang jabang. Sing paling kudu seneng sakjroning atimu ning kok tawang-tawang tangis kaya ngono. Saipun kados ngaten Kang. Ingkang jalari kula menika tawang-tawang tangis. Jalaran ingkang putra. Ini lho, mantu marang putra. Upanipun menika boten kontra dene menungso lumrah Kang. Di. Kula nyuwun pangapunten ampun kaget Kang. Perlo. Ndara kok disalurke? Masih durkara. Putra penjahat kok kawujudanipun kados ngaten Kang Mas. Rikala semanten kula lak sampun ngewetake dhateng panjenengan. Adane ro menika napa bocah saka desa. Sakmenika sampun cetha wela-wela menika boten titis panjenengan Kang Mas. Adele, Kula Kang tara asake tembunge karo aku dina. Apa panjenengan sadurunge kaboyo oleh tanjengan nom klira wis wali tindak set. boten kok. Estu boten. Lepas sedaya pangandikanipun Kang Mbok Kupi. Ora ana tinane wong kleru iki gelem ngaku. Kalang wong kleru gelem ngaku pakujaran kaya kebak dari kula. Ngaku wae ana pengalamanku. Aku Lajeng kados pundi anggen kula ngaku. ijik wangkal. Nggih
ana ning ati. Ajar kowe. Wis tak senggake minangka garwa Kameswari ora ing Tanjung Anom ning kene tumindakmu malah sacul gas. Ora bisa jogo asma. Kenapa pacar tenggelan ketawa dumateng kula kakung? Tresno kula menika tulus suci kagem becik. Ora tadi. Lamun to tresnamu tulus lawan aku. Tak kira putraku bakal kawujudan sikoyomu. Mula saka aku tinggal di pojok Tanjung Anom. Timbang dicemberi oleh Tanjung Anom. Ampun udah dumateng kula. Mergo pilebut Menawi penjane gagal dumateng kula, pun penjane pun dumateng ingkang putra sama. iki ciwon. Lunga opo tak pidono. Saklungane adanirung saka Praja Tanjung Anom garwa Kameswari komplak kang wajib nglungguhi ora ana mung siajeng Siti Kumbi. Sakwise sliramu kaangkat minangka garwa Kameswari tembung sak kemah tindak sepecak kudu bisa dadi patuladan. Mergo tembungan becik ketik ala kena. Saiki kabeh panggandaku dadi garwa Prameswari wis kawujudan. Adane ngrom saiki dina wis lunga saka Tanjung Anom kene. Mula saiki aku dadi garwa Prameswari. Opo mula bukani nganti jeneng kita bakal lamus diri jom kepi. Coba kepi jeneng kita ojo mukus pancen laku jantran kita kan mapan oleh Marjowoto. Kuwi kabeh bakal nemoni lelakon sambung kelawan urip sowan-sowan. Jeneng kita aja nduweni rasa putus. Sak temek jeneng kita bakal mungkas sedih. Ngerti wae coba kendi. Terane ulun iki Bathara ini. Ulun bakal menehi dalan lawan jeneng kita. Jeneng kita bakal bisa malih bagus. An bedane kabeh titah sing wis diketo laku jantrane kabeh titah. Nanging kabeh mau kudu duweni utawa rumahku ana ing garis pepesitan. Kawujudan ora kita bakal badal. Lamun jeneng kita berjangkep 20 tahun mekun. Kaping pindhune jeneng kita yen to wis bisa nemokake katresnan sejati.
Mula Jogendi lakonono urip kita kan ikhlas lan sabar. Ulun duwe kapitayan. Lamun jeneng kita bakal nemuin kamulyan urip. Jogendi. Apa jeneng kita wis ngerti sing ulun karep. Mula kuwi Jogendi. Ojo cilik ati. Ojo nduweni rasa kepastian semenang. Lamun jeneng kita ora percaya marang laku jadal kita. Padha wae jeneng kita ora percaya marang sang yang menang. Sing kabeh kita iku diripta ana ing garasi pestek. Mula saya jeneng kita wis punah. Jeneng kita wis gamblang lan wijak. Sawetara ulun bakal njaluk pamit tuluy bali ana ing kaya Salendra Bawondo Jogendi. Andane Mbah Ewa aku nek wis kula aku dadi ati Agus nek ora wetake Mbah Ewa.
wah ondo ibu aku. Sewa-sewa saka iki. Aku tertinggal Bu. Kakang Patih Tameng Paring dawuh arek Basuki to sowan. pikantuk berkasa pangestunipun namung sungkem kula mugi kunjuk Ya, ndak tampa ora liwat pangestu Kutamana. sanget anggen kula nampi dadosaken jejimat. Sawetara prayogake. Ngaten nggih. Widaning rum widaning sih Widosari Widowati Wido Kang. Pakaryane wis padha rampung. Bagus. Merga sira kabeh dadi kiblating para putri ing Medang Kawuryan. Yen nganti teledor mengko kenglingsem dudu sliramu nanging uga rama. Mula kanthi kuwi pakaryan king becik dilestarekke supaya katulat kabeh para putri ana ing Medang Kawuryan ya. Ratu, coba yen sliramu nyawang putra-putraku ngepasi lagi padha nderekake tinangkil kepiye coba? Wah, nyuwun pangapunten. Menawi pinuju putra-putri dalem ndek tinangkil. Suasana wonten ing Kraton Medang Kamuryan katon sumunar padhang jinglang. Jalaran kesorotan ayune putra-putri dalem boten wonten sing butek. Ya umpama Nggih. salah sawiji wae gelem kawengku dening kakung malah sansaya mimbui tentreming penggalih iku teh. Jane kula niki nggih enten karep ning kula niku ajrih. Karep kepiye? Nggih nek ditampa nek mboten nggih karep tresna kalih putra panjenengan. Ya kowe kuwi kok. Nggih, sumpah niku lho. Kula rewangi dados Joko Tuwek. Niku nggih bot-bote niku nggih kula ngenteni. Wis ngene wae. Pripun? Merga sliramu merangkani nggonku jumeneng Hadipati Medang Kawuryan ya wis suwe. Nggih. Sok yen putra-putraku kawengku dening kakung, yen ana sisane bagianmu. Lho pater nemu sisa. Nggih mboten patuk. Merga putraku ya sakmene akeh jare. Lah nggih kula dhewe niku nggih gumun kok. Riyen niku sing gawe kepiye ngoten lho. Jane ya ora sengaja. Nun, Ora sengaja sing kebangetan iki garwaku. sing kula pikir niku rak mboten anu, mboten nganti garing. Lah wong garwaku kemulan sarungku wae iso meteng kok. Lho, ndak nggih. Diomongi mulane anak ya sakmene akeh. Monggo kek sarung sak wonge. Ada jenengan iku. Mula saka kuwi. Nggih. Kekudanganku iki besok kapan aku bisa momong wayah merga yuswaku ya wis lungsih. Nggih mugi-mugi kemawon Jawata menika ngijabahi putra-putri dalem kawengku dening kakung. Mula kanthi kuwi, Nduk, sliramu kabeh Rama ora miji siji mbaka siji. Ora ketang sliramu mengko kakersakake dening priyayi. Gelem sliramu nampa sebabe Rama wis kepengin momong wayah. Nadyan sliramu cilik dhewe nanging wis dadi pilihane kudu gelem nglakoni. Apa meneh sing luwih tuwa sing dikersakake kuwi malah luwih prayoga. Kedahipun dipun piji kok. Dipun piji. Ha dikopiok wae ngendi sing Kados arisan mawon Rama. Lah piye wong sakmene akeh kok. Kula ingkang sowan dari
bojone. Kenal mawon boten. Alah, sih kok. Ngerti-ngerti. Goro-goro. Gek panjenengan sampun beanan. Boten. Lah iki ngerti-ngerti kok nemplek. Lah duka. Kadosan iki dargine tigasane porteler. Lah sampean iki lali kula. Ora kok lali, pancen yo ora ngerti kok lali. Alah. Iki nate ketemu. Sing Malah nate mara ning omahe kula. Niki rak patih wonten ing Medang to. Iya, heeh. Mara kula niki digawake semangka. Lho. Kula terus dijak turu. Lali sampean. Omonganmu. Kowe iki aja gawe niseme asmaning patih lho. Nyatane ngoten kok. Bareng kula niki ditembung aja dijak turu kula rak mboten purun. Iya, terus? Wong kula nadyan rondo nggih gadah harga diri. Heeh. Harga diri ki apa? Jual mahal ngoten lho. Ah, Iya. Lah kula niki kaget. Bareng dipoto-poto kula jerat-jerat kula glundung. Kok gendong? Lah jebul kula ngimpi. Lah sok meneh iki ngimpine didokok ngarep. Dadi ben gampang le nampa. Jane iki sapa? Kula mbok sandiem. Sadiem. Nggih. Lah kok munggah pendhapa Medang Kawuryan iki ana wigati apa? Ajeng nglamar. Heh? Nglamar. Nglamar patih. Sadiem. Nggih. Nuruti pangimpenmu. ampun lah kan sang Kanjeng. Lah kok yo arep ngelamar iki. Kapan gene? Gene. Wong aku rumah saku nek rupa ya ora elek, ya sedengan. Mama dijak ning Iya, nek kowe ku ya ora apik ora elek ning lumayan. Lah nggih kok penjar tampe. Ampun ngoten lah kula niki nasir putra-putri panjenengan malah mengtawakke Lah iya jarene arep nglamar mongko dhewe wis tau ngimpi. Kok gek nglamar panjenengan wong jenengan nggih duda. Aku wis ra butuh rabi. Anakku wis sak menake kok ora digebuki anakku. Sumpah. Lah kok sumpah. Ajenane kok panjenengan sumpah nek kuwi. Kok kebangetan jame ora mlaku-mlaku. Lepat kok Doro, Heh? mboten badhe nglamar Gusti Patih mboten. Lah sing ngarep dilamar sapa? Nglamar putra panjenengan setunggal antawesipun. Mosok kowe wong wedok nglamar wong wedok. Ya, Malah kaya kancaku. sinten? Nglamar putra panjenengan setunggal antawesipun kagem anak kula. Dadi kowe iki duwe anak lanang wis kepengin rabi. Nggih, nangis muntah, nyuwun rabi nyuwun bojo. Apa kira-kira wis dimikir? Sampun. Ing atase kowe wong desa kok arep nglamar putraning pengayoman Medang Kawuryan. Jane kula niki nggih pun mawas diri. Heeh. Nek kula niki dipeksa anak kula nggih ngeten. Wong lamar menika rak pindhane tiyang jejaluk. No. Menawi ditampa, menawi diparingi nggih matur nuwun, Ya. menawi mboten nggih mboten napa-napa. Ya. Yen pancen kaya ngono pratelane, panjenenganku kepengin ngerti kaya ngapa wujude anakmu. Ngaten. Iya. Nggih kula celuke Mergo iki putra pengayoman lho. Nggih. Kudune anakmu ya sing bagus. Wate. Kaya Mas Patih. Sampai nek kalih jenengan ngono bagus anake kula. Ya piye? Sampeyan apa rupane lah? Jane aku iki bagus nek ora kerumatan tok. Alah, ora centrai elek. Alah wis tuwek kok. Kendel, kira digoleki Gusti Patih pengen ro rupamu sing bagus. Aku metuane, Bu. Iya, Le. Jabang bayi mati ya. Ana apa? Gusti Patih kok semaput? Tapi dan sing iso rambane niku wong wedok. Apa ini, Bu? Jajal tambane. Apa ini, Bu? Tak raupe dalan. Bu? Jajal mesake tambane ono. Nggih, nggih, nggih. Alah ya. Iya. Kurang menduwer iku. Kurang menduwer iku, Bu. Ora jaluk diuyah. Ape buang. Wah, abune peten tok. Alah kalah. Jadi ya,
sandangnya dilungguhke. Lungguh Doro, lungguh. Jabak bayi. Lho ngono kok urip. Waduh, kepareng matur sih. Jane sampean ki yo matur nuwun kalih kula. Lapa? Semapun nek mboten kula uyohi niki mau mboten urip sampean. Ya banget uyohe pesing iki, Pak. Mbok, Eh, adine ucu, Mbok. Sandian, nggih. jare anakmu arep kok kon mrene. Anakmu ngendi? Lah niki, Heh? iki anake kula. Kuwi anakmu? Nggih. Jabang bayi. Tak kira ingon-ingon apa. Kok ingon-ingon pripun? Iki anake kula. Lah anak iki bedina aku ngerti. Teng pundi? Kidul mabukan letong sapi. Wah, gimana? Aku orane bedikan, Mbok. Ayo, sampean iki lha pun ngaten. Hah? Lah anake kula bagus penjanarane bedigal. Kidul mah ana kandang sapi gede. Nggih. Ana tumpukane letong. Saben esuk iki seneng. Sing nyuruh ki kletok niku. Heeh. Lah kowe mrene arep apa? Lah wong kali ene orane bedikan, Mbok. Iya, mbari eca. Lo gentak gentutan. Gentak gentak. Yang dengaten dhewe ya. Yang dengaten dhewe ya. Yang dengaten dhewe. Ah, angel aku. Anakku bali elenya. Ah, iya iya. Sopo jenenge? Matur le. Jenengmu sapa, Le? Kandhane. Ula, kondel ajenge. Jo saru aja. Didangu kok tolong metak ni pengayoman lho. Kok mbok aceng-acengno. Kanjenge. Ula, kondel ajenge. Ajenge tak pancal sisan. Repot iki. Sik. Matur. Ula Joko kendel kanjenge. Kanjeng. Oh, kanjeng. Nggih. Iya. Lho biyen iki lahir liwat dalane apa liwat ndi kok ngene. Nggih lewat dalane. Nek kula niki mboten yakin nek lewat dalane, mesti sesar nih. Liwat dalane apa ora kocar-kacir Iki dalane? lewat dalane. Ning delalah pas kula nglair ke babarke ngepasi gempa. Gempa teng Jogja nika lho. Lah, brojol kula ereten ketatak watu. Joko Kendil. Nggih, Jarene arep rabi. nggih. Ajeng abi ula. Arep rabi. Wis seneng karo wong wadon. Ampun. Ayo pikirane kaya wong ayo teh. Pancen wae, Mbok. Dalane ora wong. Kula niki nggih gumun. Lho rai ngene kok ya butuh wedokan. Lah dak kuwi. Nggih teh, wong curute butuh wedokan. Sampeyan iki ampun ino. Elek ra rupane. Waduh. Dene mengisor ya padha wae waras kok ya. Wah, teh omong anu, Mbok. Ayo. Omong ulo. Nggih. Omong ulo. Kowe mau omonganmu ngono. Omong piye? Mau, kowe bocah ana ulo. Ah, iya. Bocah kok kaya curut. Lah ngono lho uyak. Uyuke sok. Dil. Umpama panglamarmu ora ditampa gegel apa ora? Boten jenenge. Tenan. Yen kaya ngono supaya diwangsuli. Siji-siji supaya lega atimu ya. Neng janji nek ora ditampa aja nganti gelo. Boten. Wayu, Mbok. Iya. Kaya denger wong ayu. Ayo sakmene ya ayu kabeh kok ngomong sama. Ayo kabeh ndek sing elek kok mbok tok. Yo, Nggih Rama. wangsuli Dil. Kepareng pura paring bawang sulan nggih Rama. Iya. Sinau ngomong sing cetha ya, Dok. Sesuk ilate dikerok ya. Niki mau malam semua lho. Jumawake. Mboten jalan kerok. Sesuk mara omah tuku dom emas. Dom. Iya. Apa Rama? Kok nyoblos ilatem. Ya maju, Dek. Dil. Susuk brono lho.
seneng karo iki aja sembrono. Nek ngono aku tuh piye? Iki nek ra wong mendem ora ngatasi. Ana kae wingi mboten mendem ki mata. Jangan Dil. Iya, Dek. Kowe kok kepengin duwe bojo. Apa kowe iki ora mawas to, Dil? Dil. Rupamu Syukur. kuwi wis elek. Nah. Bocah saka desa pisan. Lah wong aku ngatas iku lho, Dil, atase pate wae. Sik baguse sithik ae. Aku mah kok apa meneh. Asline aku sing emoh kok. Aku Joko lho, Dek. Ijan namaku. Ora apa-apa. Aku ora mawas Joko apa Dudo kok, Dil. Ora seneng ya ora seneng. Nah. Sudi aku dadi bojomu. Alah, Ngapusi ya, Dik. Puci. Sabar. Sabar. Putraku siji iki ora mawas Joko utawa Dudo sak cekele, Del. Oh, aku Joko diampe. Ayo. Iya, Wek. Iya kok gak geton. Lah kok iso kudune kowe ditampik putraku matur nuwun. Aku atur nuwun, ampe atur nuwun. Lah nek kelakon dadi bojone digawe sakit hati terus piye kowe? Walah, iya ya, Bara. Yo. Ala ngono bojo Iya. lah. Wis tenang, Dik, jana tunggale. Isih ana tunggale. Lho pidol gembul Kalau langsung iki. ketinggalan Rama. Jin. Lah, iki cocok nih. Nah, Wah, nek iki atur lah, Dek. Pawakane ceklek ora tugel. Anjite. Cendek ning trembel. Motoh nek iki. Dik, iki cara lagu no badai biru. Piye, Dek? Loh, aku ora ngundang kowe kok. Aku aduh ngintal, Dek. Aku tidak nyedamu lah ya. Virus kowe. Ngono derana Del. Ala nojo diarani irus. Virus. virus kok irus piye? Aku ora iso ngomong irus. Iya, cedak. Lah iso ngono kok ora iso. Ali, Sapa mau jenenmu? oh konde. Dek. Oh konde. Oh konde. Sapa? Oh konde. Kowe. Kok kene kenapa, Dek? Amaloe, Dek. Mamaraku. Eh. Lho, rupamu iku lho, Dek, kaya grontal kabeh seneng aku. Eh. Oh anae, ya ayo omong alu. Ngomong apa aku? Omong ontang kok. Loh, grontal, Dek, grontal. Pancen iku yo elek kaya grontol kok. Grontol iku napa, Dara? Grontal iku ya, Mbak. Jagung sing digodhog sampe empuk kaya aku medhun ini lho, Mbak. Jenenge grontol. Iya. Rupamu elek. Kowe wong desa turu meneng masak panganan mek botok jangkrik marahe rupamu kaya ki. Gak jadi. Macam mana? Wong alani ile. Ora ya, Dek, aku mah. Boten pura Rama. Wah, ora Wis bali sakleme bali. Sabar. Anggere jakel. Isih ana. Iki putraku sing kalem dhewe langsung ndak. Bareng matur Dik Rama. Iya ya. Jeger spasial. Panjenengan iku lek. Iso jeger. Anu, kaya nonomane bojone kono. Jenengan iki. Aku yang diomong, aku yang ingin hadiahkan, Dek. Apa? Aku ingin hadiahkan. Apa? Ingin hadiahkan. Jangan dadi ngate. Eh. Aku ra sudi. Karo kowe, kowe lho welek apa kowe iki ra ndek kanca? Heh. Aku nek status sing ngene aku tak bojo kowe. Emah. Ora lho. Ora apa-apa. Ora ambung iki, Dek. Ora sudi. Wah, cemane. Ora ya jangan, Dek. Ini bang aku dadi bojomu. Kowe bocah tak lem. Jangan Kok tak ora
Maripun Joko Kendhil kula tampi Rama. Ditampa. Nggih. Lho, Joko Kendhil iki ala tanpa rupa lho. Nggih, kula- Mengko kadang-kadang mung padha nampik karo Joko Kendhil. Si kula mangertosi kok Rama. Ala menika minggahipun Kanjeng Rama. Kadang kula lan paman patih nanging benten kalian kula Rama. Bedane? Menawi kula mastani Kakang Joko Kendhil menika bagus sanget Rama. Yen kowe ngarani Joko Kendhil bagus. Si, Apa sebabnya? sebab saya cinta padanya. Yakin sesojane cocok. Lah iya saking senenge kok malah rono kesetrum melu jogetan. Iya. Bunga kok Den Ayu. Kaya saking senenge. Widowati, Paring dawuh Romo. tenan, kok tampa tenan panglamar Joko Saestu Kendhil. Romo kula sampun tresna kali Kakang Joko Kendhil. Kendhil, Nggih, Mbok. seneng ya Nggih. cita-citamu. Umpama kowe dadi bojone putraku Widowati. Malam pertama tok kapake, Ndil. Kula lali anjene. Eh? Kula lali. Kok ora awet? Lah ngulang kalek piye? Coba praktekke. Ayo, luar. Mungkin paman patih. Upama aku Widowati. Lah ngulang kalek piye? Jajal. Ayo. Ora uji. Ora ada owe. Tak warai jenengan rumah. Apa? Kata gawe adik Ayo, yen pancen dadi pilihanmu, kiras pantes gladi wanuh jak mancing nang Taman Sari. Nggih, Mbok. Bosan ki yo. Sawetara rasa bali nang desamu. Mapan medang kamuryan ya. Wis ana parkir. Antane bae woyan. Aku nek wis bojo. Umur anggap umur aon aku ati aku. Tak aki Mbah Ewo. Mbah Ewo. Aku aleh aku Mbah Ewo. Ana apa? Loh. Mbah Ewo. Dudu. Loh. Kaya apa? Aku Joko Kendhil. Loh. Kok kendil aku Ora eh? bisa Joko Kendhil kuwi aku. Loh. Kowe ali anu. Heeh. Aku mang alo bae urung ayahe. Urung antaku urung apa kowe itu. Kok putek? Iki durung wayahe. Urung wayahe. Aku ora kondo. Kok nang aku jek mah kowe itu. Bahelo. Aku alo areh bagus bahelo. Bahelo. Aku alo areh bagus bahelo. Ayo, aku ejok kemahenge lu. Bahelo. Bocah iki udik. Kowe kuwi bingungke lho. Lho, bingung kaya. Kowe kondo karo aku. Aku entuk metu, lamun to kowe wis gedruk lemah ping 3. Aku iki mang ejok emah ping 100. Kowe iki mau wis gedruk Aku lemah. pengen budik iku apa? Yen ngono kowe wis malih aku. Kono mlebu. Diajeng Widyawati. Kakang Joko Kendhil. Wah, Kakang! Wes siapa? Wedi karo bocah kuwi, Kakang.
Sing goblok kuwi ya kowe. Aku. Lah kowe semalah aku ngopo dadak metu? Iya ya. Yen ngono iki ngono melehane sampean to Jajeng. Kakang. Sampean malah bagus kuwi. Ya wis cepet. Diajeng iki. Wotene umum. Diajeng Widyawati. Kados pundi Kakang Joko? Bombong sakjroning atiku. Sawise aku kelakon sandingan kelawan sliramu Diajeng. Menika boten benten kalian kula lho Kakang. Yen kaya ngono. Niku garwa kula Kakang Joko Kendhil kok Kang Menika saestu Joko Kendhil Kanggo. Percaya kabeh iki diaturke karo Kanjeng Rama wae. Rama. Punten Rama, menika Rama Diajeng Widyawati tumindak sekedhik. Dewati, Si kula Romo. kok kaya ngono? Entek-entekan. Ing ngarep Rama ndangu marang sliramu. Kira-kira wis tok pikir kowe nampa panglamar Jawa Kendhil, kok malah seneng karo nom-noman bagus. Mboten kula mboten tumindak setir kok Romo. Menawi pun jenengan boten pitados, monggo panjenengan purba piyambak Romo. Gus, sapa jeneng? Kula menika Joko Kendhil nggih Cahya Purnomo. Joko Kendhil. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Ampun paring duka dumateng garwa kula Diajeng Widyawati. Kene apa sira bisa matur kaya ngono? Awit ingkang gadahi kaluputan menika kula. Awit kawujudan kula badar ingkang kados ngaten. Lara-laraipun mekaten. Nalika kula kacipta wonten ing jagating Srawungan. Iya. Sarandune badan kula menika kebak ing tatu. Saben-saben kula niku dolan kalih kanca rowang kula. Kula tansah dipun daksya. Lajeng kula gugat wonten ngersanipun Jawata. Pangandikanipun Jawata. Menawi jangkep umur kula kalih dasa taun. Kula saged badar kados dening menungsa lumrah. Kelampahan kula sandingan kalih Diajeng Widyawati. Kula welas dumateng Diajeng Widyawati. Sak sampunipun sandingan dumateng kula. Tansah dipun cecenges dumateng kadangipun. Lajeng kula kemutan sabdanipun dewa. Kula nagih janji wedal menika umur kula sampun kalih dasa taun. Joko Kendhil nggih Cahya Purnomo, Cahya Purnomo nggih Joko Kendhil. Nggih kula niki Arep kanthi pawadan apa wae. Ora gampang panjenengan aku percaya. Jalaran ing ngarep Joko Kendhil kuwi ala tanpa rupa. Ning tiwas kebeneran. Mbok sandi wong tuane Joko Kendhil isih mapan ing Medang Kawuryan. Kanthi kuwi, Nduk. Nggih, Rama. Undangan mbok sandi. Mbok sandi ya. Nggih. Iki ana bocah bagus ngaku-ngaku Joko Kendhil. Mongko Joko Kendhil anakmu kuwi wujude ala. Mbok, aku Joko Kendhil, Mbok. Saya aja ngaku-ngaku. Ngeten mawon, Ndoro. Piye? Kula kok kelingan. Rikala kula nglairake anak kula Kendhil, teng jidhoke menika wonten titikanipun. Yen kaya ngono coba talitine. Nggih. Belum. Nggih. Joko Kendhil. Kula yang suwan Kang Mas. Yai. Kang Mas, seliramu iki Nalendra kok agemane kaya wong sudra iki njur kepiye? Tanjung Anom dijeki Diajeng Siti Kumbini. Kula getun nundung adaning rum garwa kula ngupadi kula ninggalaken Tanjung Anom. Mongko adaning rum garwamu sing tok tundung kuwi wis peputra. Akak
nganti negara dijeki Siti Kumbini kuwi rak dadi pilihanmu to. Pancen rikala semanten nggih. Rikala kula dipun ujuk-ujuki kalian Siti Kumbini, mergi putra kula menika wujudipun boten gatra menungsa. Mulane aja sok gampang percaya yen sliramu durung nyipati dhewe. Ha yen kaya ngene kedadeane, entek-entekane getun tiba mburi. Pancen laras Mas. Menapa garwa kula boten kampir wonten ing Medang Kawuryan? Saka rumangsanipun kakek ya ora ana. Kula rewangi nunut-nunut tregdam dumugi Medang Kawuryan malah boten pinanggih. Ning tenan, kepengin balen karo Adaningrum. Estu kula tasih tresna kalian Adaningrum, kula kepengin balen. Wes. Jadi tak tutup wanapun kakang ngerti tenane sliramu kuwi garwane kadangku. Iki pancen leres. Loh, gandeng garwamu nglenggana sakabeng kalputane. Gelemo kowe balen ya. Aku njaluk ngapura diajeng balen ya. Klek-klek kecemplung kalen nggo. Kok pilih? Timbang golek alus balen. Malah kapara putramu sing nalika semana wujude ala saiki wis badar wujud. Kawujudane bagus. Saiki dadi putra mantunipun kakang. Kula kendhil menawi mekaten mapan karesan dados keluarga piyambak wonten ing Medang Kawuryan. Malah kapara pun kakang duweni gegayuhan. Lamun pun kakang surut besok Cahya Purnama ya Jawa Kendhil keng jumeneng ratu ana ing Medang Kawuryan genteni palungguhanipun. Pejan jumenengake wonten ing Medang Kawuryan. Kaya ngono. Mboten dados menapa Mas. Yen pancen kaya sawetara aja bali ana ing Kanjeng Anom, mapan negara Medang Kawuryan, ngiras pantes ayo bareng-bareng kembul bujana wiwaha andra wiwiyatan paripurna.